Wis ngene wis. Wis. Pira-pira keluput aku njaluk sepuro karo Niko ya, Mak ya. Iya, Lin. Ya apa, Mak? Wong pancen aku kok apa nang golek penanggung. Ya wis bener ngono, Pak. Nah wis bener cek Kang. Bener apa? Wong kaya ngono kok bener iku lho. Mari ngono aku Kangen-kangenane wong tuwa, Dik, ukurane ngene wis gak. Oh, apa kon ngene. action. Kuwasno iso, Dik, ati gak kuat. Sing gedhe pangapurane ya, Mak ya. Iya, Le tak sepuro pira-pira keluput tamu. Aku nang omah kosong. Bapak gak ono, Tiko gak ono. Lah iki mlayu-mlayu iki ono apa iki, Mak? Aku mau diuber-uber ambek Ika lho, Le, ambek Lurah Abilowo. Oh, cik kurang ajar Lurah Bilowo. Ayo, maju lah gane ngati ku. Kana. Aku. Apa dadi apa iki? Aku dadi Lurah Bilowo. Aku dadi Joko Sambang wong angel lho, Kir. Pedhetmu wis payu ah. Ya ampun dadak iki ludrukan. Lho kanca. Kanca nek mbok kono Dik kok kene iki mungsuh. Lho kan mungsuh. Apa iki mungsuh iki? Iki anak Lurah Bintoro Joko Sambang. Kan anake Lurah. Iya. Lurah Bintoro. Aku gak kenal mbek kon. Hancurin. Karo aku rek. Kayak gak kenal ya? Iya kayak kenal. Arek nom-noman. Sopo kon wani nyegat karo aku? Aku Joko Sambang, balik. Balik ya balik. Kene tak kandhani. Sing dimaksud balik iku gak kok balik mrono. Aja diterusno laku iku lho. Balik kon balik kon iki ludrukan tegak. Aja nduru-nduru lho. Balik takon sapa jeneng? Aku Lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Kebeneran. Petok. Kan iki padane pepek kate ngawin kok ning. Guyu tak ngono. Lha apa? Ana pari gawe apa awakmu wani nyegat aku? Beneran pancen tak deleki kan sing loro sing